Saiki ganti genduk iki, ayo. Nduk. Mbok jumeneng nduk nang kono ra ketok kelilingan saka pisan. Berdiri aja enggak apa-apa, jumeneng nggih. Kene nduk ngarepe Mbak iki ngarepe Bude Diajeng iki ngarepe kono ta iki. Nah, kono wae. Awas gelas ya. Mikir rada ditarik jeng, men ora njrimpeti anak wedok iki. Aduh. Assalamualaikum. Iya, assalamualaikum Wilujeng Dalu. Wah iya, waalaikumsalam Wilujeng Dalu nggih. Sok anu ya dibenahi, mboten Wilujeng Dalu ning Sugeng Dalu. Oh nggih. Nggih. Mergo lek Wilujeng ki krama, ning lek Sugeng ki krama inggil. Nggih. Nah, nedhi kuwi krama, lek dahar kuwi krama inggil. Jadi yen wilujeng ki krama, yen inggil kepengin menghormati orang yang lebih tua niku sugeng. Dudu sugeng palikmu lho ya. Ya. Namanya siapa? Namine sinten, Nduk? Lintang Kairo. Lintang Kairo. Kok apik men to jenengmu? Apa lahirmu ning Kairo kono mbiyen? Mboten. Apa? Nggih teng mriki. Lho, ning Balai Desa kene. Mboten. Oh, lah dene ning kene lah ngendi? Nggih teng Indonesia mriki Karangdinaya. Karangdinaya. Nggih. Karangdinaya ngendi, Bu? Pare, Kediri. Oh, sampeyan daleme Kediri to. Nggih. Oh, karo Semampir ngendine? Alah. Karangdinaya genah nggih. Kelas pinten, Bu? Kelas pinten? Kelas kawan. Sekawan SD nggih. Nggih, SD. Kok ya pinter men sampean kok ya wis sopan tur ya ngangge basa kok ya wis jangkep kaya ngono, wis luwes kaya ngono. Pake dalang pengrawit? Mboten. Lho, lah ibuke Waranggana? Mboten. Lah apa tukang derep? Mboten. Le ayahe niku sadian ayam. Ayahe? Nggih. Nduk, ayahmu nanti sadian ayam. Nggih. Lah mamamu nanti, mama lagi ngeblok. Mboten. Lek mamah niku penjahit. Penjahit. Nggih. Penjahit apa khusus wanita apa umum? Umum. Umum. Nggih. Gawe beskap ngeten iki nggih saged njahit beskap. Mboten ngertos kula. Lek ndamel kebaya saged. Bayak saged. Nggih. Lah iki sing mangagem niki gawean ibu. Nggih. Jaitane ibu. Nggih. Iya apik kaya apik. Pinter. Enek anak iso masarke ibuke lek penjahit ini luar biasa lho. Dadi karo iklan dheke. Nggih. Terus sing ngajari nembang sapa, Bu? Ayah kalih nibu. Ayah karo ibu. Nggih, tapi sakniki panggih Ki Gedhog Siswantara. Oh, Pak Dalang Siswantara. Oh, nggih, luar biasa. Niki lak benjing malam Minggu, ya toh. Upamane terus malam Senin, malam Selasa, hari masuk sekolah ngoten niku jenengan nggih tetep gelem nyinden. Nggih. Lho. Lah isuk saged mlebu sekolah? Mboten ngantuk? Mboten. Dateng sekolahan bubuk? Mboten. Mboten nggih anu, tetep mboten sare. Nggih. Tetep belajar seperti yang lain gitu. Nggih. Oh, luar biasa. Duh, elok tenan. Kok iso kok. Lah anakku kuwi anggere melu wayangan bapake no isu ora gelem sekolah ya ayo. Digugah malah ngidoni aku. Ora nggih. Ya apik ya, Nduk. Iki nganti gara-gara apa mau limbukan? Limbukan mawon. Oh, limbukan mawon. Nggih. Nggih, lek nganti gara-gara pripun tambah biaya nggih. Ngantuk. Nggih, soalnya ndek wingi nggih tanggapan. Oh, pamer. Wah, peh lari se pamer. Mboten. Mboten nggih. Oh, tegese mengatakan apa adanya, men mboten kesel wong dingi ya tanggapan. Nggih. Sesuk ya tanggapan neh no. Mboten ngertos kula. Loh, lah sing ngerti sinten ayahe? Benjing libur deh. Oh, libur, Nggih. kosong. Nggih. Kosong tenan. Nggih. Weh, kosong Bu Gesi lek ngono sesuk anu mae, apa iki jenenge wis mboten sateng omah, nggih. Nggih. Melu Bu Gesi, nggih. Teng pundi? Teng pundi? Sik tak golekne job dhisik tadi. Aku yo urung cetha sesuk. Nggih. SD-ne pundi, Bu? SD-ne?
SDN Kepung 2. Kepung 2 nggih. Nggih, Karangdinaya. Oh nggih. Kula jane pun anu ngertos jenengan nate mireng teng YouTube barang nate ningali ning panggih nembe niki nggih. Nggih. Kalih Mbah Sukron pun nate to? Sampun. Kalih Mas Kangko? Sampun. Nggih, pengalamanmu luar biasa. Iya. Saniki badhe nembang napa, Cahayu? Kelinci ucul mawon. Kelinci ucul. Nggih. Oh, ning dalem duwe kelinci to? Nggih. Oh, duwe kelinci. Oh. Tapi sampun ucul, Kak. Sampai ucul. Oh, sami ucul. Ilang nggih. Ilang. Terus akhirnya awakmu nangis, "Kelinciku ucul." Ngono. Heeh. Kelinci ucul. Dibawani ya, Nduk ya? Nggih. Nggih. Niki sing nomor kalih niki sinten asmane? Bu Kesi. Pun nate ngertos? Sampun. Swantene pripun? Sae. Sae ta? Nggih. Sae napa awon? Sae. Sae. Niku bojone Aak niki, nggih. Ayo. Aak eek ora. Ayo. Ya. Monggo diaturaken. Jan nyenengke. Ya. Edan, Nduk, luar biasa suaramu edan tenan wis. Elok. Edan iki tegese ora kok kula ngelokne jenengan gila niku mboten. Ning kedanan karo suarane jenengan. Dadi upamane suarane apik ngene munggah nggawa tas niku memper mawon. Nggih to. Jagani upamane Pak Lurah nyawer, Pak Rasio nyawer, Bu Kesi nyawer, kan perlu wadah yang besar nggih to. Apik tenan, Nduk. Duh. Dan terus Nduk. Madura. Pasnya. Era umum. Ora apa-apa to tase nang kene. Mboten napa-napa. Ora tak jupuk isine. Paling ora enek apa-apane, to? Nggih. Lah nggih. Wis to, aman-aman. Nana ngalor Waduh. Jan trondolo tenan iki cah iki. Wis. Top. Tepuk tangan para penonton. Bu Kesi, dompete Aak, dompetku.
Aja kok gawa terus lah aku ora iso piye-piye no nek gawa terus. Sembah nuwun, Pakde. Waduh, Mas Eno Nugroho rawuh. Nduk, kene. Ya. Tak lebokne kono, aja kok buka 3 dina, ya. Nggih, elok luar biasa. Yo. Sampean ekspresine wis entuk, tegese teknis memegang mic iki wis jan apik tenan, wis digarap. Sok-sok lak ana ta wong nyekel mic iki upamane anu kuwi malah di upamane iki mic. Sampean lak ngene to. Apik tur posisine agak ke bawah. Pamrih napa disoting iki nggen pasuryan muka tetep kelihatan. Sok-sok nek sinden sing nang kene malah nutupi ngono kuwi. Enak-enak anggere sinden tuwek nyekel malah ngene iki. Wis kiwir-kiwir ngene iki. Bener, Nduk, ngono kuwi bener. Apik, Nduk. Nggih. Ya, heeh. Tur bocahe lembut lho Bu Kesi, lembut tenan, keibuan. Bejane sampean sing entuk sampean sok, ya. Ning sampean aja mikir kuwi sik nggih. Sekolah sing pinter nggih. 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 Yo dibacutne Cahayu, nggih. Yuk. Nduk. Le ngaturi jenengan pripun? Lintang Kairo apa lin apa tang apa piye? Lintang. Lintang ngono ya. Sampean sing ngajari sapa? Lek suaramu wis Bapak Cahya ora komentar apik banget. Ning kok ya iso berekspresi sampean mlaku rene, mlaku rono. Apike kaya ngono. Mongko Mbak Tuti iki lho nate mbok karo mlaku-mlakune bablas ning pawon dheke. Iya. Sampeyan kok iso kaya ngono ter ya luwes pantese kaya ngono. Lah iya to. Ngeloke nggih. Nggih, pun to beres mangke. Bukesi urusane engko bar iki. Ya, Nduk. Dindangdutne kersa engko bar iki. Nggih. Purun? Nggih, purun. Mangke nggih egolan ngoten. Nggih. Nggih. Ning alus wae ya. Nggih. Aja ngebor rasah, sampean ra pantes ngebor. Sithik-sithik wae digowak ngiwa nengen sret ngono wis top. Ngoten nggih? Nggih. Ya, lanjutna, Bu. Ya. Lah jebul Sekali lagi tepuk tangan untuk Lintang Kairo, luar biasa. Hebat, Jos, Nduk. Top. Ayo mbuh neh, ya. Ayo mbuh neh, ya. Nggih, matur suwun. Susuk 98. Nyo neh. 7.000 ya. Heeh. Sik sampean ampun lenggah sik tetep nang kono. Aku tak nyuwun komentare Bu Kesi nggih. Sampean men diparingi masukan Bu Kesi, apresiasi apike kepiye ngoten kan penting niku. Ora bayar kok ora apa-apa ya. Nggih. Ya Bu Kesi. Iki Wah, saestu Pak Dalang. Dalu menika dalu ingkang spesial Bapak-bapak Ibu-ibu. Awit menapa panjenengan sedaya saged mresani lan dipun suguhi kepinteran lan kecerdasanipun lare alit ingkang tasih umur pira Nduk? 7 tahun ya? Papat ya 9 tahun. 9 tahun kelas sekawan SD. Menika sampun gadah kepinteran babakan tarik swara ingkang luar biasa sae sanget. Menika menawi dipun tingali saking teknikipun Bapak-bapak Ibu-ibu, laras pelok padet barang menika inggil sanget. Menika menawi mboten lare ingkang cerdas, lare ingkang berbakat, mboten mungkin saged mencapai nada-nada ingkang tinggi menika. Pramila
Dek Lintang, Kairo, sampean pun pinter pun sae. Bu Kesi nyuwun sampean sing sregep le sinau nyinden ya, Nduk. Mergo apa? Dadi sinden kuwi kajen. Dadi sinden kuwi bakal terhormat lan iso ngangkat derajat wong tuamu, Nduk. Mergo apa? Dadi pesinden kuwi cucuk kurep timbangane derep. Tenan, Nduk. Saiki ngerti derep? Derep ngerti? Cerlen, Nduk. Cerlen. Derep. Mboten. Derep ki contohana to Kes piye derep? Ngeten Bapak-bapak Ibu-ibu. Dados menawi dadi sinden ngeten iki minimal sewengi ngeten iki nggih mboten bono 600.000 700.000. Lah sakniki lek derep napa angsal sewengi 700.000. Lah Sak derep pedote boyoke no kuwi ya. Derep kuwi ya ning sawah ngasak ngono kuwi karo kuwi lho. Nganu pari, ngerit pari kuwi derep jenenge ya. Ngono nah. Sing derep non. Ro Kairo. Lah sampean milih derep apa nyinden? Nyinden mawon. Nyinden ya, aja derep eman-eman suaramu. Lah nganti kenan walang sangit gulumu kan eman-eman ning sawah. Heeh. Ada lagi Bu Kesi? Nggih, kagem tiyang sepuhipun Dik Lintang Kairo nyuwun putranipun dipun bimbing secara terus-menerus lan mangke menawi sampun SD terus lulus sekolah wonten SMP kula suwun nglajengaken sekolah wonten ing Solo, wonten SMKI Negeri Surakarta utawi SMK Negeri 8. Nah, sak sampunipun SMK 8, mengko kuliah nang isi Solo ya, Nduk. Ning kok Bu Kesi wis lak tuwek, ora ngerti sampean. Ya muga-muga sik menawi. Ya ora to Bu Kesi, sampean pomo sepuh kan mesti tulung sungi, dadi ini kan balik nom neh. Kaya ula ae ora. Nggih, luar biasa. Ngoten nggih, Bu. Nggih. Sik Nduk Lintang, pake asmane sinten? Bapak, ayah. Muhammad Kusnun. Muhammad Kusnun. Nggih. Kusnun, oh iya. Lek Kusnan iki tukang njaluki rokok nggenku kono. Muhammad Kusnun. Ibu asmane? Kristinawati. Sampean kudu tetep bekti marang ayah karo ibu, nggih. Sebabe napa? Sampean iso kaya ngene iki mergo dungane bapak karo ibu limbimbing karo sampean. Nggih to. Jajal pamane Pak Kusnun karo ibu ora ana, sampean ya mesti ora ana. Nggih to. Nggih to. Nadyan sing menciptakan jenengan Gusti Allah ning lantaran lak Pak Kusnun karo ibu. Nggih. Dadi lentuk saweran wau engko langsung dikekne ibune ya. Ben tinggi lebon panti ya. Nah iya, luar biasa. Tak selami sik sitok ngebariki nembang neh nggih, jenengan istirahat sekedap nggih. Nggih, luar biasa. Gelungane ora abot to Nduk semono. Mboten nggih. Nggih, elok luar biasa. Nduk Kairo. Sampean pengen dahar sik apa nembang? Nembang mawon. Nembang mawon. Nggih. Sego karo nembang milih ndi? Nembang. Nembang nggih. Oh nggih, ning bar niki maem mboten napa-napa. Nggih. Nembang napa melih? Dijingkas engko bar iki sampean bar limbukan kena kondur istirahat. Impenku mawon. Impenku. Nggih. Enten bawane mboten? Mboten. Mboten ning jumeneng nggih. Nggih. Oh nggih. Lek sing rada anu Nduk, rada hot ngono apa Nduk? Rada seger pamane ana ndangdute ngono apa? Mujiwat. Sanese aku pengen ngerti sampean iso apa wae. Mau apa mau? Mau linci ucul terus impenku, mujiwat, napa melih? Ular kambang. Heeh. Batik glinding. Wah, klasik kabeh iki. Apa neh? Sineman kandhek. Walah, lah klasik kabeh. Apa tragedi Tali Kotang ngono? Mboten nggih. Mboten. Napa melih? Ngimpi. Napa melih? Pangkurinoso. Apa melih? Kadung Tresno. Napa melih? Melati rinunce. Wala klasik kabeh elok men bocah iki nggih. Luar biasa. Pangkurinoso nggih. Nggih. Pangkurinoso nggih. Jumeneng nggih. Nggih. Mun kuwatir niki tasik kula beto dompete. Nggih, wis to. Ben aku anggere seneng ngene mulih ra nggo dhuwit ra masalah. Nggih, wis tenan.
bocah. Diselingi Mbak Diajeng nggih. Nggih, ya Jeng. Tutukno sithik iki gentenan. Jumeneng ayo bukese berdiri kok ya. Ayo, ngene. Tak bijine. Lah si lintang iki mau cara dibiji ya 90. Ayo. Ya Jeng, tak biji. Iki ya sik anu ya sik paut iki. Ayo. Yen Hup, yo lintang. Enggal ratri Diajeng. kang kadelu Awas, andeu hati-hati lintang. mung sliramu tanoliya tak tresnani lahir Hup, batine bareng. Yo, jiro lu. Diajeng ya bisa menyesuaikan diri karo cah cilik. Nginten. Jeng, sampean mbiyen sak Dik Lintang kelas 4 nih ya wis iso nyinden ini. dereng Urung iso? dereng blas Oh, kowe paling senengmu sik dolanan kae lho. dapan niku lho Pak. Ora, lek kowe mesti omahmu lek jedeg segara to. Nggih. Wedi kok unduk-unduk, kok sikut terus kok uyuwi mesti. Lho, Terus kok bunderi bandemne kancamu pok ngono. lho jenengan anak pirsa berarti jenengan nate. Nah, aku kulino ngono kuwi. Ora mung gawe gunung tak nggih nulis barang biyen aku ngono kuwi. Ngono kuwi. Kesi ngono kuwi. Lah iya. Lah iya. Pancen cilikan biyen ya delanane kaya ngono kuwi ya. Ya bacane apa? langgame kadung tresna mawon Kadung tresna wau sampun. Memanik saged memanik. saged Nah, memanik engko duet karo Mbak Diajeng setiap sagongan ganti, ngono ya. nggih Nggih, ya. Yo, wiwitana Mbak Lintang Kairo. Mbak Lintang Kairo, ayo. mung sli Ayo no. Nah. Aku
kasih Mbak Lintang Kairo karo Mbak Lintang Bladu. Lintang Bladu Mbak anu Diajeng Chandra Mulya. Nggih. Ngono, Nduk. Nggih, nggih. Sampeyan tanggal 5 apa jeng? Apa? Heh? Kula kok mboten. Oh, rene. Rene. Aku iki kudu adil. Rene. Anu disalurke mawon. Hah? Disalurke mawon. Oh, iya apa napa duwe. Ampun isin mangke mawon nek pun mantuk. Iki kekno Mbak Diajeng. Mbak Diajeng nggih. Nggih. Pak. Iki jeng aku iki. Makasih. Piro jeng? 5.000. Matur nuwun lho Pak, jenengan sia-sia kali kula. Ora sia-sia 5.000 ya dhuwit. Sing 5.000 kuwi 100 asine. Sing 5.000 kuwi dhuwit, sing 95 kuwi donga untuk kesuksesamu. Matur nuwun. Ayo. Heeh, ayo. Lah sing 95 pengen dhuwit apa donga? Donga sak duwike. Wo, lah kowe ngragas lek kowe jenenge. Ayo to. Terima kasih. Nggih. Mangke pinanggih melih tanggal 5 Oktober mundi dawuhipun Pak Lurah Tanjung Anom. 5 Oktober. Tanjung Anom Nganjuk. Mangke sing rawuh genti Mbak Anu Nduk. Sapa jenenge? Niken Salindri. Nah, senior jenengan to iki? Nggih. Ana layang. Tur iki wigati. Mbak Kesi menika saking Ibu Rasya nyuwun lagu ali-ali. Sukses selalu Bu Kesi. Inggih Ibu Rasya. Inggih Ibu sembah nuwun. Ya, maringi bebungah 100.000. Ya, langsung tak lempar neng Kairo. Ya. Aku iki anggere nek bocah ngene iki pah tenan, Nduk. Duweke bral-bral tenan. Nggih, matur suwun. Iya, pada-pada ya, Nduk. Nduk, Kairo. Lah sampean diparingi duit akeh karo Pak Dalang. Lah sampean ndongakne apa karo Pak Dalang, Nduk? Ning aja ndongakne rabi bojo meneh lho ya. Cah cilik jajare kaya ngono ora. Ora pareng ngono kuwi. Isa ora ndongakne Pak Dalang iki ya. Ndongakne. Bahasa Indonesia mawon. Oh, boleh. Allah berbagai bahasa bisa memahami. Nggih. Amin. Ayo apa? Semoga panjenengan tanggapannya laris. Amin ya rabbal alamin. Umur panjang. Amin. Nggih. Nggih apa? Nggih, amin. Amin. Terus. Nggih, ayem tentrem kalih keluargane. Amin ya amin ya rabbal alamin. Bu Kesi mboten meteng melih ngoten nggih. Nggih. Pinter amin. Sun. Dongane bocah iki mandi lho, mergo iki tulus, ngibarate kertas isik putih ngono. Nggih. Ya. Bu Kesi sing dipundhut karo Bu Rasya. Ali-ali. Nggih. Wah, kula jan dalu menika bombong sanget. Bapak kula, ibu kula saking Surabaya tebih-tebih rawuh wonten Kedungombo mriki namung badhe mbuktekne putrane sing lawas banget dangu mboten kepanggih nggih Pak kalih Ibu. Tasik kamutan kalih kula nggih Pak Rasya. Nggih. Menapa tamtu tindak wonten wingking? Oh nggih, salam hormat kula. Nggih. Kula kintune tembang ali-ali Pak. Nggih. Kalian nyuwun pangestu Pak Lurah Haryono, Pak Lurah Dungombo, Bu Kesi. Nggih. Nyuwun panjurungipun para warga masyarakat bilih taun ngajeng badhe macung melih dados lurah wonten Kedungombo. Wah, syukur alhamdulillah, Pak Lurah, Pak Lurah. Nggih, mekaten. Ya. Saniki Sesuk ya bubar ya enek kowe iki ora. Nduk Kairo, digatekne ya, Bu Kesi nembang, engko dicontoh ya. Terus nggih golek dhuwit ya. alah niki pun tuwek, anake pun 4 dadi nggih pun beda. Ora apa-apa, tetep hebat, tetep. Jeneng kula. Nek upamane Bu Kesi kepengin kaya Lintang ora apa-apa lho, terus jumeneng mlaku-mlaku ngalor ngidul ora apa-apa lho. Nah iya. Ayo. Ayo.
Engko tak sawer kok. Wah, iki lek kula ngadeg niku sing kesenengan wong tuwek-tuwek sepuh sing lanang-lanang teng mriki lho. Mergane napa sami mlongo ngoten kelek ngerti kula ya ampun. Dah aku isin bokongku wis gedhen. Mengke mawon ngadeke lek teng kamar ngedekne bojo kula, Pak. Kowe ngomong ora. Buke sik nuruti sik. Mong ora dosa. Engko lho. Ora dosa. Iya. Wis timbang aku rono tak dekne lho malan. Ayo, ndarono. Pripun para pamriksa setuju nggih? Oh. Wah, banter iki. Ya Allah, dhewe aku ngadeg dik nyapo jawane. Aku ngono ki ya wis kaya ngene iki lho, Pak. Bu Kesi, ketela pohong kuwi godhong iso gawe lega. Ya. Padha-padha menungso kok ora iso gawe lega ki piye? Ngadeg tak lho ya, aku sing linggo meneh lho ya. Iya, wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya ta. Ayo sayang, ora apa-apa sayang, ayo. Ora sayang. Senengane bojone diurak wong akeh. Loh. Diorakane iki lak mergo seneng nggih, Pak nggih. Loh, kuwi lho. Ayo, please Bu Kesi, please. Iya. Sepati no. Ya wis, tutuk. Tulung tak gendelep. Lagi apa wae iki mau Sri Tanjung? Nuwun inggih Kakang Mas. Kula nembe masak wonten wingking badhe caos dedadharan dumateng panjenengan Kang Mas Patih Sida Beksa. Aku marem kowe tansah leladi marang pun Kakang. Saben-saben aku kepengin ngombe wedang susu mesti kok lerke. Kakang Mas, napa ingkang panjenengan kersakaken tertamtu kula bakal ladi dumateng paduka Kang Mas. Iso aku. Aku iso ta Dar? Iso. Apik nek dapuk seminten edan iki jan mesti. Sampun nggih, iki kan pun minangkani panjenengan sedaya kula pun ngadeg. Oh anune no, sak bawane no. Ayo. Lah sampeyan ora nyawer panggah bengak-bengok ta, Pak? Lah remen kok ya. Gelani aja lali. Wah, bareng bojoku ngadeg iki bodine iso ngowe. Ya aku ndelik nang kene no. Ora apik Bu Kesi, apik tenan. Wah aku isin aku gak ngadeg. Ora. Terus saiki awakku wis meledak. Saestu priyayi nganjuk sampun prisa. Rumiyin nalika kula tasik prawan dereng dirabi kalih Mas Cahyo, awak kula tasik langsing alit banget. Sakmenika nyuwun sewu pun manak papat niku pun bedah. Cocok banget semprotane niki. Saestu. Nek kaya tandurane disemprot ora. Yo. Mlaku ngewa Bu. Nah. Niki. Bablas medun terus isa-isa. Kula. Tukang syuting aja disyuting wetengku lho ya. Ora, lek nyuting weteng tak bacoke. Aja dianggep sepele. Parasio, Ibu, kapan lho nimbali bojo kula ndalan, Pak? Nggih. Mangke lho, nggih.
Ngono dadak dipasarne aku izin no Bu ngono. Ya no bojone dipasarke. Yen perlu lek sepi tanggapan aku ya nyangking eblek tak kalungke to. Dalang-dalang. Dalang-dalang, guyangan-guyangan. Iya. Lah dalah sego pecel metu. Pak, kula tasik nembang lho Pak kok njenengan selani sego to Pak. Mbok ngenteni kula rampung riyin. Lah iki malah ngurmati jenengan kok ya. Matur nuwun. Nggih. Ya. Tak delak. Tanah sanggun deli yen dadi lara sedih rinten dalu ketoken Mas Cahya. Dina ketemu ketok-ketokan biasa. Alah saiki rame laris tanggapan angger mlebu kamar turu dhek mungker madhep ngalor. Aku ya madhep ngidul. Lah iya, terus geden-gedenan tut. Ning sampean ya aja ngono bae aku watuk. Ngono lemuni jare Bu Kesi, lah jek urip. Ketok-ketokan Mas Cahya. Makasih. Lah iya aku wis ra iso ra entuk nyinden melok dalang-dalang liya. Dipingit karo dheke ternyata. Ha iya ya maneman no. Iya, nganti katut tukang son kok diloko ya. Nganti besok kapan bakal bali yen bali bajo lingguh ya? Lingguh. Iya. Lah malah iki ngen langgame kok lungguh piye to? Ya malah iki. Apa? Nggih, ora apa-apa. Maos ora apa-apa. Yo. Ngagemu ali-aliku papriye aja lali marang aku yen kula boten melu esune ngelingono lelabeku
Matur nuwun Bu Kesi. Sami-sami. Adatipun Piyayi Nganjuk nggih sampun prisa ten pundi-pundi jenengan mboten nate jumeneng. Ning ini adalah malam spesial untuk Kedung Ombo. Tepuk tangan untuk Bu Kesi. Ya. Luar biasa. Kok Mbak Dora kok senyum? Ya, kelihatannya pengen berdiri juga. Enggak, iya. Yuk, Nduk, mbacut nih gelar cerita. Monggo tak dherekake, Mak. Yo. Kuku sing tupaku melun kening siasan apeke tampo agung sasahan maning sangat kami Pandhawa tata kati wisaya Indriyaksa sara maruta bawana bana margana sami rana lan warayang wah landala ya jagat ya dewa ya bathara
Paman Patih Pancat Nyono paman. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adawa anak Prabu Boma Narakasura. Apa to sebabe ripalungguhan iki adoh jeneng sira ndak awe cedhak saya ndak raketake. Anggenku duwe panjangka, duwe panjangkah, duwe panggayuh. Kepengin ngrimuk penggalihe Rama Diwaji supaya kersa maringake kamukten lan kesugihane marang Boma Narakasura. Kepeksa ana sing nrimpel laku, ana sing nrimpeti marang gegayuhanku. Ora ana liya kejaba pamanku ing Lesanpura yuki Paman Harya Setyaki. Inggih lajeng keparingipun kados pundi anggen. Mangsiagake prawadya bala traju tresna. Siyaga ing diri sawega ing gati. Maton lanang nyekel gaman. Nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak. Liwat dalan sing edan budal dina iki. Boten langkung sendika ngestokaken dawuh ayo wadya bala budal tandya. Maju.
Kowe jenengmu sapa? Aku Agus. Kowe sapa? Aku Arya. Hei.